pinggiring pengawan dumateng penonton kula aturi medal ruwin nggih tansah setya ngenteni sliramu eling-eling jamane samana wis kapitang ketika ning pinggiring pengawan saben-saben mong tansah kelingan wis prasetyo ing janji kang suci ing lair terus ing ati senajan kaya apa manungsa mung bisa ngreka ladakala Gusti kang paring iki lan pasti kita saderma nglampahi ning pinggir bengawan wayah sore mong tansah kelingan gawang-gawang semu cahayu gawe gawane hatiku senajan kaya apa manungsa amung bisa ngreka ladakala Gusti kang paring iki lan pasti kula saderma nglampahi jo gawe satya hatiku ning pinggir saben-saben mong tansah kelingan kawan-kawan semu cahayu gawe sedih hatiku senajan kaya apa manungsa mung ngreka ladakala Gusti kang paring iki lan pasti kula saderma nglampahi ning pinggir bengawan wayah sore mong tansah kelingan kawan-kawan semu kayu gawe sedih hatiku gawang-gawang semut ayu gawe sedih hati
iku. Met. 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 Kok kempis-kempis to, Met? Met. Oh iya, Piye? kok kempis-kempis iki piye apa? Apa? Kayak diparingi mik karo kae. Alah ya Allah. Piye? Ambo iki Manur. Piye? Aku ya ora ero iki. Bisa sabar ya. Dhewe kendel to. Lho ya tak kendeli dhewe mbumbuang iki Mas Nur. Ora apa-apa. Heeh. Nyapa Dik, ndelok-ndelok ayo. Ayo wong delok sama lek baguse kok ngono kok ya. Kok ning nganti ngono. Heeh, Bang. Nganti mendelok. Ayo gantenge kaya Arjuna kok ngono kok. Arjuna apa slet wajan iya Mas Nur. Heeh, dadal maju tekak kono ki disiapke ya ta. Heeh. Heeh. Ayo. Ora ngoyaki cah cilik. Masya Allah. Ku ya do wedi. Aku ya geting kok ya. Ate napa? Lho nuwonten nganti mekuweng kene iki lah. Lho nek selangkane semplak apa ya. Heeh, ya ora apa-apa. J. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. J. Niki desa pundi Mas Nur? Karet. Karet. Nggih. Mulur nggih. Oh nggih, kadose niku. Lah nggih. Nek ya lek mulur ki aja mek dodo. Ora Mas mulur ki mulur rukune. Oh nggih Lah ya amin. tegese no. Nggih, enten Lah tegese. nggih. Yo pripun malih? Lah ampun ngono menawon. Ora enek sawerang ndonga akeh-akeh. Ayo engko, wayahe engko. Engko ya. Heeh. Pripun, Bu? Hah? Ireng. Lah yo encen ireng kok ya. Heeh. Apa maneh? Masalah. Oh niki lokasine teng sawah nggih Mas Nur. Nggih, alhamdulillah niki. Alhamdulillah guling-guling kok ya. Kampung Ireng Nggih. dalu punika mbajak sawah. Ngono. Nggih. Heeh, ra apa-apa. Ngratake tanduran. Heeh. Lah iya. Ini wis matur nuwun Mas Komet. Nggih. Pun disilai papane angsal. Wis ngoten niku matur nuwun. Pripun moto? Lah, Masya Allah. Nggih mun dilanjut riyen Mas. Lanjut, yo Nggih. siapke Yo dikit. siap, Brak. Heeh. Ya saka ngarep to nyiapke iki. Oh iya, heeh. Heeh. Ora bablas, Pak. Elah, oh iki nek weruh sik mening kok ya ngono lho Aku modele. langsung action ngene kok. Heeh, oh iki nek weruh sing rada mening njuk ngono kuwi semangat. Pripun, Mbak? Mbak, ganteng mboten? Malah wadul karo mamane. Mak aku moh ndek mantu kaya ngono, aku ya moh kok ya. Apa maning masalah irang-ireng. Siap, Brak. Napa lagune niki? Ora ngerti apa? Ora ngerti apa? Iya, iya don joget apa-apa ya? Apa lagune? Lagune napa Mas Ndut? Wah, manut mriko. Oh, jebul do manut pusat Mas Supiado. Sugeng Riyadi ya. Sugeng Riyadi ya. Yo. Pareke kono dike. Ayo Prakoca waruwana rukune Islam yo iku limo sadatoro rukun kang siji Biswa sira kalawan ngaji kabeh ngepindone lakoni salat kabeh talune bayar royangan ping 4 poso ana ing wulan lamun kuasa ini negeri namanya Jawi kalau kami nama Islami agami Islam dalam sudah asal Saka lagu gue dari pangeran. Oh P Met. Oke, siap ke melakukan.
Ah. Oleh nyiapin kok nyentak-nyentak nih. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi akati arep tindak wae ora numpang lagi adewean apa ora wedi kakakor kula pura datane Leresan mas alias kebetulan iya kira kegakotan tinggal rencangi tekan omah mangke kula opahi topel wong lekan golek momongan niki blonjo napa bayu badhe tindakan ampun kelepas sampeyan ampun kuciwa kula dudo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjone pasar pae oe aprawan rondo bagiku ora patek penting alas tenane singkat semar papan tuku kelapa ate kancing anadan dudo di pasti tidak men komplek badhe tindak pundi aren tindak wae ora numpak taksi apa ora wedi timbang nganggur kula kurun ngancani leresan mas alias kebetulan belanjane kata roto kapotan yen murun enggal-enggal rentangi tekan omah mangke kula opahi yes. Waton wonan. Jebul ya saya. Piye, Met? Aku mau ya gumun. Piye? Sherlock iso mplosok-plosok terus ngarepe wong. Mau ki sajane nek lagi ki sik juragane tahu. Oh, iki. Heeh, mau iki tak Sherlock ki tekak ngendi Mas Supi nggon jembatan. Ning ngarep omah kono kae to. Kono. Mas Supi to. Aku ya dina. Aku Sampeyan mandek nang kono berarti. Aku mandek grek ngono tak pateni tes ngono. Lah Kuwi jane mau maju sithik tekan kali. Arep bunuh diri wae. Mas aku yo ngelak ya lah. Iki nggih mike nang mburi. Mike nang mburi kene iki Mas Komet. Pundi? Nang mriki, wingking mriki. Oh, enten. Oh, nggih, heeh. Heeh. Pripun? Moh niku pun gopak idune jenengan om. Wah aku kwao ngombe kuwi. Ampun. Lunga. Tak wenehi wektu kanggo mencok bibirmu. Edan. Mergo omonganmu saru. Dilanjut malih. Heeh, diadep-adep kene iki. Heeh, adep-adepang aja ambung-ambungan. Heeh, ayo. Siap, Brak.
rada maju, heeh. Rada maju sithik. Pancen riko jenenge sok senenge sing maju-maju ya. Hop. Apa? Apa mawur ae. Wajib ngangin latang wadon lurung ilmu. Wajib ngangin latang wadon lurung ilmu. Ojo liran yang durung rusak bodohmu. Ojo liran yang durung rusak bodohmu. Wajib kain lanang wadon lurung ilmu. Wajib kain lanang wadon lurung ilmu. Ojo liran yen durung rusak bodohmu. Ojo liran yen durung rusak bodohmu. Kuasale agawe wenang kuasale agawe wenang kinamung sunar nulungi bare sambayan kinamung sunar nulungi bare sambayan nulungi bare sambayan rapiku asale agawe wanang rapiku asale agawe wanang kinamung sunat nulungi maring sembahyang kinamung sunat nulungi maring sembahyang nulungi maring sembahyang. Pokoknya dhewe mluwe mlayu sak keselmu. Mako kitiran iki. Heeh. Maju mundur ya tetep salah iki jogete. Ya ora apa-apa kok. Karang sampean ra ono atikane lak rada piye ngono to. Oh iya wis heeh. Macak pekok iki heeh. Ya pancen pekok tenan. Ora apa-apa ya Mas, heeh. Oh, Pak Purnomo ora ngatasi kok. Pak Purnomo ora ngatasi. Ya depke maju rono kok piye? Heeh. Sidarondo. Tombo kangen iki wis ping pindho. Wis. Seru apa? Apa? Iki pas saking oke sik dodol lagu iki sing bingung iki. Sidarondo ana busana longso ana apa mah kasih kono kuwi sayang barang kae apa. Teko siji. Woi, siji. Apa iki sandanane takdirku sing jawabke sliramu betati betonde wis kadung mati rasa kuku nimas Beci ego elu asa kau uripku Pari pesan grangge lintang nengang koso kowe teko gawe loro mantresno iki wis aku pilihane wong aku sepurane yen gawe loro ati keneng apa sifatmu saiki wis beda kowe nikahke aku nantengke wong liya apa rasa tresnamu saiki
sing jawabke siramu beda ati beda ati Wis kadung mati rasaku Dadi ego elu rasa uripku Pari pasangake intan dengan koso kowe kok gawe lara marang tresno iki wis kawanku pilihane wong tuaku sepurane dan gawe lara atimu Apa iki sakjane Eko elungo saka uripku Mari pasake olintake kakoso kowe teko gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu iki sakjane kate sing jawabe Liramu kekati beta lambe wis kadung mati rasaku nimas rungokno tangisku dadi ego elungo saka uripku Mari kasat rakyat lintange ngakoso kowe teko gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara Jos. Niki acarane napa? halal bihalal Halal bihalal nggih. Karang niki tasih wulan-wulan bodho. Minal aizin wal faizin. Do krungu apa ora? Ambekane nyong Senin Kemis do krungu apa ora? ya ora apa-apa Ora ya wis. Niki tasih Mas. heeh Tasih. iya Rampung kapan? wis ora apa-apa dilanjutke tekak rampung Heeh, dilanjutke semendem-mendem ngono. yuk hadap-hadapan apa mafailaton Assalamun alaikum ya minal anbiya ilahi mafailaton Assalamun alaikum ya minal anbiya ilahi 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 ya erpati rote kabar awangine moga-moga kubilang aja sira mengamengo ditoro kaluwe pangeran Ya Irfan Ronce kembang
wangine mupiar kumilang ojo sira mekamengo miturut dawuhe pangeran rote-rote klopak wangine mupiar kumilang ojo sira mekamengo miturut dawuhe pangeran monggo langkai kasaketa urip piron dalam donya kowe ora kena yes ada muka masak apa madhep ngarep niki dadi marep mendem kabeh podame jerapah kabeh kok dadine delongok ngono yo iya Gusti Setengah lagu bojo loro ayo gak biasa telung dino mulai rono telung dino bali nang kene sing setino kanggo sapa sing setino abang biru lampune disco awak turu mikir bojo loro bojo sing entok njaluk disayang sing tuwa njur wakan ditinggal sirahmu terapi soturut anom tresnane uga ado waktu mikir apa mikir putune mikir blandane jur saiki bingung atine sikat telung dino mulai rono telung dino bali nang kene sing setino aku sapa sing setino kanggo yo sikat biru lampune disco awak turu mikir bojo loro bojo sekno njaluk disayang sing tuwa jerawat kaki tinggal sirahmu terapi soturut ando tresnane uga ado watu mikir putuhe mikir blandane njur saiki mumet sirahe telung dino mulai rono telung dino bali nang kene sing setino kanggo sapa sing setino kanggo
Iki disarengke dike. Heeh. Yo. Yo, apa? Daya pamriksa sampun sami kewa kula sakanta padheke baema sedaya pamriksa sampun sami bubar kesenian mono lagan barang kepan rame ditane anggone peperangan cari takno to arya pelanggan la ono sing kalara ono sing menang padha sesunggaran padha nunggaran daya pamriksa sampun sami kewa kula sakanta padheke baema sedaya pamriksa sampun sami bubar kesenian mono kata barang kepan rame ditane anggone peperangan angari takno to arya pelanggan la ono sing kalara ono sing menang padha pepekalan padha nunggaran tomprak kampung ngungkung ponang ria ketipong ngembal ponang loro to sendro tomprak belok jaran ke panyong kang merake ngigel Jana bangap negara-negar Kocangan nong kalian kibran Wih cocok kagungan reok Prasojo gawe gembira Tawang mangukutane gunung lawu Kabakan pariwisata Muda-mudi peperangan asesotyo Balik kambang ombang-ombang Tekane grojokan sewu Jejedial kapodo lumaku Rabe trinate mesem karo guyu Kepang-keping tawang mangku indah Asmat mas ojo dikoyoi Mas ojo dipleroi Karep jalo di esembi Tinggal aku kudu ngerti coro Ojo ditinggal kapribadi ketipuran Pokoknya garing jaman Boyo segeleng Eling apa-apa Iku budaya paten Badar kadapo Yo ya Aku bindiknya rame Oh jadi Cok Cok Yo Yo Cok Yo Yo Oh oh Ah Eh Ah Oh oh Cok Oh Ah Oh Ah Ah Yo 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 Oh oh yo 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 Cok Oh Ah Oh iya Oh Ojo turu sore kaki ana dewa gaglak jagat Yake pokok kecat Nande Isine mong tongotan Sandang lawan makan Yaiku ajian nipon Soko tambang kota Korong
dike. Ora itu. Oh, iya. Loro boyo. Keplok tangan anak-anak, keplok tangan. Yo. Monggo ingkang badhe alum rezeki dumateng Mas Komet. Ya monggo sawer-sawer cepake monggo. Ndak boyoke ben mari. Ngapet kok karang dhewe nandange lek kendel cok iya oh yo cok iya bablas gue kamera mesti capek dianya. Walah, tak kira arep malah tari balet. Weh, kesel. Iki mau di siji. Penggo iki wae berapa Mas Komet? Iki Mas Komet diparingi es degan kae nek purun. Aku mbeh degan ora? Oh, gala-gala. Nggih, mangke nggih. Nggih, mangke. Ngidam. Oh. Ngidam mau piye? Nggih. Ora iso turu. Ya Allah. Rekasane kaya apa? Hah? Ora iso. Wane sing dikeloni gulune. Apa ya sok mbak? Wis, kesel tenan. Hah? Wis kesel tenan. Wis nek tenan. Oh iya. Aduh ya. Ya, wis pamitan sing apik. Heeh. Belas ra ono sawe nang pisin apa iya? Oh, ayo tuku pinggir, sampean mlaku tu pinggir. Tak lagoke sampean mlaku tu pinggir. Pinggir kene. Heeh. Ya. Turi putih ditaton nek kapon aku. Turi putih ditaton nek kapon aku. Ana sleret tiba nyeplok kok ira kembangke opo. Ayo Mas, setekan. Wah, isen barang. Cacahe pitu, yo pitu marang guru ben lakune ora peru. Apa ira kembange apa? Ayo bareng
Guru kang sugih apa ira kepake apa wis pamitan wis oleh to iya kusik jebul yo apian matur suwun rezekine nggih. amin Mugi-mugi lancar rezekine sehat selalu. amin yes mbon Mun. nggih Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, oke, bagi Mas Komet kene rene. Mas Komet, kuwi disawer Mas Komet dhuwur kuwi. Lah, nuthuk lah. Mas Komet, kae. Oh, tekan kono barang kae, kepleki. Iyalah. Lah, modele kan. Ya Allah, ya ampun. Wah, wis. Munggah merono neh, munggah kono kae. Mat, iki dadi siji kae. Duite tiba kae, duite tiba. Lah. Duite tiba kae. Mat tiba meneh. Oh, jumuk meneh. Oh, tak kira ki umah. Jumuk meneh jebule. Wis. Iki kae dadi siji kae, Mat.